pun ada di depannya, tempatnya. Sak loro tumuju dening Gampar Beto. Ya, anakku Arif kelawan bisa. Oh, ayo pemuja nganti Bobo besar Yobedi kalian ibu sami kaya ini wong kang nandang asmara apa to awakku dewi luteo jawa taku walamat lo bebak mati. Pak anake kate dilungguhno ing Gampar Beto mbok yo ditimbang-timbang dhisik bobot-bobot bibite ya Bu tak timbang nalika biyen Arif sik cilik aku sik saguk Bu mangku diwontengen nanging Arif saiki wis seger waras delokon Bu anake dhewe saiki mulih-mulih nggawa mantu tak timbang-timbang bobot-bobot bibite padha Bu. Oh alah Pak wis padha ya dilungguhno ya Pak. Ya Bu, tak lungguhno ya Bu. Dilungguhno Pak ana Gampar Beto ya Pak. Nggih. Tak lungguhno ya Bu. Anakku Arif karo Nafisa tak dadekno raja ratu sahari ya ger lungguh ing Gampar Beto ya ger. Bismillahirrahmanirrahim tanem jero tak lungguhno sliramu sakloron ya ger. Inggih Bapak matur sembah nuwun nggih Bapak. Nggih matur nuwun nggih Bapak. Sak bungkurnya kalajengaken dening Bapak Sukadala Ibu Jayati sambiya hamapak besaniro nggih punika Bapak Edi Dalah Ibu Nur. Assalamualaikum Bapak Edi nggih assalamualaikum Ibu Pak. Matur nuwun rawuhipun Pak nggih wonten mriki Pak nggih. Kula dadosaken bungah sumringahe kula jenengan sampun rawuh. Seneng-senenge arek dhewe sakloro Pak, ayo dikonconi Pak ya, lungguh padha nikono. Sampun tenugi nggih Bu. Bu Nur sugeng rawuh wonten dalem kula nggih Bu. Sameneika dipun aturi lenggah nggih Bu, kalian kula kalian kalian pinanganten sakloro nggih Bu. Bapak Edi digandeng foto. Kula aturi lenggah nggih Bu Nur wonten ing Gampar Beto. Sameneika aturi lenggah. Sampun ugi Bapak Edi kula aturi lenggah nggih, monggo.
Prabu Kurya pinanganten sakloron sampun Den Bagus Arif Nur Hidayat dalah Den Ayu Muslihatun Nafisa wonten ing ngarsanipun bapa kelawan ibu Hanjengku nyuwun ijaran pangestu nggih punika pepunden kang katon Pak iki anakku Pak Arif Pak sing ora tau ana benere sing akeh salahe Pak aku njaluk sepurane sing gedhe ya Pak aku sik gorong bisa nyeneng-nyenengi bugahno atine sampean lho Pak tapi sering gawe cuwo gawe gelo gawe mangkele atine sampean ya Pak dina iki aku mulih Pak nggawa mantu muga-muga aku bisa omah-omah karo Nafisa omah-omah sing bener kaya sampean sing bangun omah kaya ngene iki lho Pak pangestune ya Pak yo ngger anakku Arif tak gawe pangestu marang siramu dadi jejimat marang omah-omahku yo ngger awakmu njaluk kaya bapak nak tak omongi yo nak apa sing apik apa sing bener saka bapak gendong endit gawa-gawanen yo nak sing ora bener sing ala guangan sing adoh pendemen sing jero aja mbok nut aja mbok tiru yo nak muga-muga sinarmu bisa bangun keluarga kang sakinah mawaddah warahmah bisa dadi imame keluarga sing soleh ya nak tak gawe pangestu marang sliramu ya nak pinaringan ijilan pangestu dening Bapa Sukar Dumateng Arif pinaringan dados jejimat marang omah-omahe pinanganten sakloro Bismillahirrahmanirrahim. Ger anakku Arif Nur Hidayat karo Muslihatun Nafisa dedungane bapa marang sliramu dadi keluarga ingkang bener wedya marang salah ya nak tak gawe pangestu marang sliramu sakoron dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid dunya hasanah entuk rejeki ingkang barokah enggal-enggal paring turun ingkang soleh lan soleha tak gawe pangestu marang sliramu ya nak inggih Bapak Ibu matur sembah nuwun pangestunipun dumateng kawula kalajengaken pinanganten kakung hajengku dumateng ngarsanipun Ibu Bu iki anakmu Bu Arif Nur Hidayat Bu jenengan pancen tiyang estri wong wedok sing tak senengi mulai cilik sampai gede sak prene Bu tapi sepurane sing gede ya Bu dina iki aku seneng wong wedok liya aku malah seneng karo wong wedok sing senengi Muslihatun Nafisa mergo Muslihatun Nafisa sing gelem dadi jejodohane aku gandengane aku nganti anak turunku besok sepurane sing akeh Bu ger anakku Arif tak gawe pangestu marang sliramu ya nak ora dadi apa nak sliramu seneng karo wadon liya iku wis dadi jejodohanmu dadi kekarepanmu panjungane Ibu awakmu kudu bisa mimpin keluargamu sing bener ya nak awakmu kudu luwih sayang karo bojomu tinimbang karo ibu Ibu mung bisa ngeterno awakmu teko sebul sakmene nak banjur salanjute awakmu iki karo Nafisa ya nak nggih Ibu matur sembah nuwun pangestunipun Ibu sipun paringaken dumateng kula matur sembah nuwun Ibu pinanganten kakung
paringi dilan pangestu saking ibu tinambaran dening tanggal jawabipun Ibu Jayati dumateng putranira mangentas tumuju bebrayan agung kalajengaken gilir gumantos pinanganten kakung Semawana putri tumuju dumateng ngarsanipun pepunden kang katon bapa lawan ibu pinanganten putri nggih punika bapa Edi dalah Ibu Nur. Hanjengku pinanganten putri dumateng ngarsanipun ibu. Bu, iki anakmu, Bu. Dina iki teko njaluk pangestu. Muga-muga iku aku bisa dadi sisihane Mas manut marang wong lanang. Biyen awakmu manut marang bapak dhewe, saiki awakmu kudu manut marang Arif yaiku dadi garwamu ya Nak. Tak gawe pangestu marang sliramu ya Nak. Inggih Ibu, matur sembah nuwun nggih Ibu. Peparingi dilan pangestu dening Bapa Edi dalah Ibu Nur dumateng pinanganten kakung Semawana putri. Minangka kang dados tanggal jawabipun Bapa Ibu mangentas putra putrinira tumuju bala Wisnu. Gilir lumantos pinanganten kakung hajengku dumateng ngarsanipun ibu dumateng ngarsanipun pinanganten putri dumateng ngarsanipun bapa. Pak, iki anakmu Pak Nafisa Pak. Dina iki aku melu karo wong lanang sing jenenge Arif Nur Hidayat Pak. Pangestune ya Pak. Yo ger anakku. Muslihatun Nafisa tak gawe pangestu marang sliramu ya nak dadi jejiman marang omah-omahmu. Tak wene pangestu marang sliramu sakloron. Muga-muga bisa bangun dadi keluarga sing bener, keluarga sing apik. Muga-muga sliramu sakloron bisa ngayahi sejiban sing bener ya nak. Dumateng ngarsanipun bapa lawan ibu sampun hajengku ugi nyuwun iji lan pangestu. Kalajengaken nggih punika adicara handhipun.
wabarakatuh.